Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hukia dan ceritake apa annahu satemene kelakuan lama balago ing dalem nalikane tumeka sapa As-Sayyid Ibrahim Al-Asmara, Sayyid Ibrahim Al-Asmara asyuddahu ing gedene Sayyid Ibrahim sahalumaku sapa Sayyid Ibrahim fil ardi ing dalem bumi hatta wasala sehingga tumeka sapa Sayyid Ibrahim ila baladin maring desa yukalu kang den usah panggil lalu marang badat apa Cempo aran Cempo wa koma lan manggon sapa Sayyid Ibrahim fihi ing dalem Cempo hatta kodaro sehingga kuasa sehingga bisa sapa Sayyid Ibrahim ala tukhul yang ngatasi melepu ala mulki yang ngatasi rojo ni Cempo. Ketika Sayyid Ibrahim Asmara kondi wis gede, wis mulai balik, wis mulai gede. Kemudian Sayyid Ibrahim Asmara melaku cara gampangane ngono lelono sehingga sampai nongone desa sing jenenge Cempo, sampai nungguni negara sing jenenge Cempo. Kemudian Sayyid Ibrahim Al-Asmara niki manggon nungguni Cempo sampai beliau Sayyid Ibrahim saged sowan marang rajane. Falamma dakhala mongkon nalika pangko ing dalem nalikane mlebu sapa Sayyid Ibrahim alaihi yang ngatasi malak yang ngatasi rojo kola mongko ngucap lahu marang Sayyid Ibrahim sapa al-maliku rojo ya darwis he darwis mas muki mas muka ma iku sapa ismuka utawi jenengmu wamalan iku apa hajat uka utawi hajat siro biduhuli kelawan rojo ayah yang ngatasi ingsun. Faqala mongko jawab sapa As-Sayyid Ibrahim Al-Asmara lahu marang Malik. Faqala mongko jawab lahu marang Malik sapa Sayyid Ibrahim. Amma ismi anapun utawi jenengku fa Ibrahim mongko iku Ibrahim. Wa amma hajati lan anapun hajat ingsun bidukhuli kelawan mlebu kelawan soan alaika ing atase panjenengan fa inni mongko sak temene ingsun ada'u iku ngajak sapa ingsun ka ing panjenengan an ibadatil ausani saking ibadah saking nyembah berhala ila ibadati malikit dayan tumeka maring marang ngalah marang nyembah ing raja ne piro-piro agomo. Waktu kulilan piro lan melbur, waktu kulilan manjeng fit dini yang dalam agomo al-hanifi kang suci atau hiri kang suci dini Muhammadin iyo agomo ne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahwa utawi dinul muhtinu Muhammadin dinul islami iku agomo Islam. Wazalika utami mengkono-mengkono dukhul fit dinil hanif biantang tiko gambari kelawan yento ngucap sirah bisyahadata ini kelawan syahadat loro wahma utami syahadat loro asyadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Jadi pas sampai
iso mlebu ketika Sayyid Ibrahim Asmoro sampun saged sowan marang rajane. Kemudian ditakoni karo rajane, "He darwis, he wong lanang, he kisana, sapa jenengmu lan apa keperluanmu madhep karo madhep nang nggonku?" Kemudian dijawab oleh Sayyid Ibrahim, "Nami kula Ibrahim. Perluan kula niki sowan dhateng panjenengan, kula badhe ngajak panjenengan saking ibadah, saking nyembah berhala ngalih marang nyembah Gusti Allah ingkang dados raja ning pira-pira agama, ingkang damel dalem ingkang damel pira-pira agama, lan manjing ing agamane umatmu, ing agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inggih punika agama Islam." Jadi saya Ibrahim ngomong nang Raja Jempa, jawab pertanyaan Raja Jempa, "Kula niki namine Ibrahim. Lah keperluan kula sowan ten panjenengan niku nggih kula hadiri ngajak panjenengan nyembah ing Gusti Allah, mlebet ing agama Islam, agama Kanjeng Nabi Muhammad. Lah carane pripun? Carane bi antang tika bisyahadataini wa huma asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Inggih punika carane jenengan ngucap syahadat loro. Syahadat loro niku punika napa? Inggih punika asyhadu an la ilaha illallah, sing nomor kalih wa anna Muhammadar Rasulullah. "Fa ajaba mongko nyembadani hu ing Sayyid Ibrahim sapa al-maliku raja, wa nataka lan ngucap sapa malik bisyahadata ini kelawan syahadat loro, wa taba'a lan anut hu ing malik bil islami ing dalam islam ahduhu sapa keluargane malik min auladi bayani bira-bira anake malik wa zuwajihi lan bira-bira bojone malik wa aqribaihi lan bira-bira kerabatin malik wa jami ahli baladihi lan sekabehane penduduk desa penduduk kerajaan malik wa amaralan perintah sapa malik bi kasri jamil asnami kelawan mecah kelawan rusak sekabehane pira-pira berhala wa banalan bangun sapa malik masjid dan ing masjid lil ibadati krono ibadah wa qarrabalan marak sapa malik as-sayyida Ibrahim ing Sayyid Ibrahim wa ahabbalan demen sapa maliku ing Sayyid Ibrahim hubban kelawan demen syadidan kang sangat. Sakwise dijak kali Sayyid Ibrahim untuk mengucap dua kalimat syahadat, kemudian raja ni mau niku nyembadani, akhire raja niku wau purun ngucap syahadat loro, asyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tak ora kok mau rajane tok, nek wis rajane melok ya sak keluargane, sak anak-anake, sak kerabate lan sedaya penduduk kerajaan Jempa niku nderek-nderek mlebet Islam sedanten. Lah pun mlebet Islam sedanten wa amara bi kasri jami'il asnami, kemudian raja niku Rahmalik raja Jempa niku ngutus marang anak buahe untuk menghancurkan berhala-berhala, wa bana masjidan lil ibadah, dan membangun masjid untuk melaksanakan ibadah. Dan juga raja Jempa niku wau kali Sayyid Ibrahim niku cedhak sangat, dan raja Jempa niku sangat senenge, sangat cinta, sangat disuweneng karo sing kali Sayyid Ibrahim al-Asmoro. Wakanan ono lahu iku keduanya malik salah satu auladin opo sopo piro-piro telu piro-piro walad. Al-Malikah Martaningrum sing sepindah nggih punika Ratu Martaningrum zaujatu Maliki Brawijaya, nggih punika Martaningrum niku bojone Raja Brawijaya Al-Budhiyi kang bangsa Budha.
Maliku Jazirati Jawa nggih punika Sayyid Brawi, apa jenis Malik Brawijaya, Raja Brawijaya nggih punika Raja Tanah Jawa. Sing nomor kalih wa Sayyidah Candrawulan lan Sayyidah Candrawulan. Candrawulan sing nomor kalih putrane Raja Cempa niku nggih punika asmi Candrawulan. Sing nomor tiga wa Raden Jengkar lan Raden Jengkar. Wa huwa utawi Raden Jengkar alqaimu iku kang nggon-nggoni bil amri kelawan perintah ba'da wafati abihi ing dalem sawise wafate bapake Raden Jengkar. Fa zawwaja mongko ngrapekake sapa al-maliku raja As-Sayyida Ibrahim ing Sayyid Ibrahim al-Asmara bi ibnatihi kelawan anak wadoni rojo Alati kang ismuha kang utawi jenengi Alati Candrawulan iku Candrawulan. Wa ahabbat lan demen sopo Candrawulan hu in Sayyid Ibrahim hubban kelawan demen syadidan kang sangat. Wa ato'at lan to'at sopo Candrawulan hu in Sayyid Ibrahim to'atan kelawan to'at kamilatan kang sempurna. Ma'ana ha ing dalam semaratane sak temene Candrawulan muti'atun iku wong wadon kang banget taate lillahi ta'ala marang Allah ta'ala zatu jamalin tur kang anduweni kebagusan tegese uwayu bari'in tur cerdas wadatu amwalin langka ingkang gadah bondo kasih rotin kang akeh. Wahulita lantin lahirake lahu keduene Sayyid Ibrahim al-Asmara minha sangking Candrawulan sopo salah satu auladin telu biro-biro anak. Wahum utawi yo salah satu aulad Raden Raja Pandita inggih punika seji Raden Raja Pandita wa Sayyid Rahmat lan Sayyid Rahmat Sunan Ampel wa Sayyidah Zainab lan Sayyidah Zainab. Hada utawi iki ma iku bareng kana kang ana apa ma min amri Sayyid Ibrahim al-Asmara saking perkarane Sayyid Ibrahim al-Asmara. Kon diterangke nggih. Sawise mlebu Islam wau, iki sing diwau lak keturunane sempat sopeneng Raja Cempa niku rawomen sangat kalih Sayyid Ibrahim niku menika. Lah Raja Cempa niku gadah tiga yoga. Ingkang pertama inggih punika Ratu Martaningrum nggih sing dados garwane Raja Brawijaya. Nggih menika raja sing nguasai tanah Jawa waktu niku. Ingkang kaping kalih nggih punika Sayyidah Candrawulan. Ingkang kaping tiga nggih punika Raden Jengkar. Lah Raden Jengkar niki mangke sing gantosi bapake ketika bapake sampun sedo. Fa zawwaja maliku as-sayyida Ibrahim al-Asmara bi ibnatihi allati ismuha Candrawulan. Kemudian Sayyid Ibrahim dinikahkan oleh Raja Cempa pikantuk putrinipun ingkang asma Candrawulan. Wa ahabbat hubban syadidan dan Candrawulan sangat mencintai Sayyid Ibrahim. Wa ta'atu ta'atan kamilatan dan juga mentaati Sayyid Ibrahim dengan ketaatan yang sangat luar biasa. Ma'a annaha muti'atun lillahi ta'ala, bukan hanya mentaati Sayyid Ibrahim tapi Sayyidah Candrawulan ini punika sangat taat pada Allah Ta'ala. Orang mau taat tak yudhatu jamalin gisan gisawayu hariin boten ayu tak tapi ya cerdas dhatu amwalin kasiratin boten ayu cerdas dhatu amwalin kasiratin dan juga sugi. Di Sayyid Ibrahim niku angsal garwa ingkang
asmi condro wulan iku wonging binurut to'at to'at nungun iku Gusti Allah ya to'at marang bujuni ya uwayu ya cerdas nggih gadah bondo ingkang kata lah Sayyid Ibrahim kalih Sayyidah condro wulan dari pernikahan mereka berdua niku gadah yugo tigo sing pertama nggih punika Raden Raja Pandita sing nomor kalih Sayyid Rahmat nggih punika Sunan Ampel ingkang kaping tiga Sayyidah Zainab nggih atus putra putrine utawa yogane Sayyid Ibrahim Al Asmara utawa Asmara Kondi niku inggih punika wonten tiga setunggal Sayyid Raden Raja Pandita sing nomor kalih Sayyid Rahmat sing nomor tiga Sayyidah Zainab lan iki keterangan utawa apa jenenge critane Sayyid Ibrahim Asmara Kondi wa fi jazirati Jawa waktu idin malikun budiyun ismuhu Rongga Wijaya wallahu a'lamu bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.